meneng-menengan ini ayo jomblo rek. Manggal kula. Jomblo apa? Ya jomblo sing ngiter rek. Nah, ayo. Lah ayo, ayo, ambil kono padahal. Gini ya. Ayo, foto. Ayo. Ayo. Ngomong. Woto sing tawa dadi. Keliru. Paling. Posisi. Dah, paling ayo. Cindek sing cindek dadi. Loh, yo apa iki? Kau sing dadi, apa tanganmu cindek dhewe ngene ya apa? Ayo, tak percaya kon. Ayo, Dukor. ayo kali tok. Loh, ayo. Dukur sih ya. Ayo. Oh, cindek dhewe Cindek dhewe ngene ya apa kon gak percaya. Antul ya kali tok aku. Apa wayahe kon dadi? Cagak kono kon. Ya wis.